Al-Ustaz Anwar Zaid sampun rawuh pramila kangge panjenenganipun Rama Kyai Haji Anwar Zaid wedal saha panggenan kula sembangaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, shadaqa wa'adah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. Terus sing ikhlas sregep silaturahim niku ditambah rezekine. Tambah rezekine saged bermakna hakiki, secara jumlah dan nominal rezekine tambah kathah. Saged bermakna majazi, rezekine yo sakmono kuwi, tapi tambah kemanfaatane, tambah barokai. Paling boten sergap silaturahim niku rezekine diparingi gampang tur lancar. Rezeki gampang lancar niku aja disalah pahami. Wong sing rezekine lancar yo ora kok sing duwite akeh undung-undungan. Donyane sak pirang-pirang sampai iso tuku balai desa. Iso tuku kuburan. Iso nebas helikopter. Ngantek bledek di tuku. Mboten. Rezeki lancar niku tekane lo gampang. Carane oleh lo penak. Soalnya kadang podo-podo rezekine, jumlahe podo. Kuwi ana sing tekane gampang, ana sing tekane angel. Ana sing lancar, ana sing seret. Podo-podo dhuwit 500.000. Niku ana sing batek-batekane penak, ditarik srit wis kenek. Ana sing alot. Dibatek-batek ora kenek, keneke dibawetot cetak lagek kenek. Ana sing dalane gampang rezeki kuwi, trimo ngomong sak jam ngono hasilnya wis ketok. Ngalang-alang ngedos 5 wulan. Ana sing petentengan pekungkungan mendeng-mendeng ra karuan. Jadi wong rezeki lancar niku kak padha karo niku lho Bu. Sampeyan lek bedol telo niku lho Pak. Wong kene lek ngarani napa telo nggih. Telo niku kadang ana sing bedolane gampang penak no, ditarik brul wis kenek metune sak kentol-kentol. Ana sing bedolane alot ditarik nganti melet-melet, degek-degek, deteng-deteng, ora kuat, akhirnya ngajak wong papat, tarik bareng, geradak katut sak lemahe, wong papat ngeblak bareng, ora ene ngisine, mek oyot tok sak jendek-jendek, yang ngono kuwi ya tunggale ngapunten, ibu-ibu lek ngelahirno niku lho, kan ra mesti to Bu, kadang bayine gawedi 14 kilo. Tapi metune pinu, plunyu. Ibuke terima watuk, bayine mencolot dhewe. Bobote 14 kilo. Ana bayine ku cilik, bobote mek 8 on seperapat. Tapi ibune ape ngetokno ngelarani sampai patang dino patang bengi, meluntir-meluntir, mulet-mulet ngosek-ngosek. Bareng metu cili ireng jemburis pisan. Nang suarane klotak ngono. Lah sing sregep silaturahim rezekine diparingi gampang tur lancar. Silah niku maknane nyambung.
Rahim niku maknane sedulur. Dadi silaturahim niku nyambung. Ya gak jawab wong masih sing nyuguhi ngombe. Silah niku maknane nyambung, nyambung langsung silah niku, nyambung langsung. Rahim maknane sedulur, berarti silaturahim kuwi maknane nyambung sedulur. Sebalike nek mutus seduluran niku marake ibadahe ora diterima Gusti Allah, dungane ora dijabahi Gusti Allah, mboten saged nampi syafaate Kanjeng Nabi, naudzubillah min dzalik. Wong Ar-Rahim niku dipundhutna saking asmane Allah. Lah nek nyambung Ar-Rahim sambung kalih Gusti Allah. Wong kok sambung karo Gusti Allah mesti penak uripe, mulya, bahagia, selamat donya akhirate. Lah nek mutus Rahim ya putus karo Gusti Allah. Ana wong kok putus hubungan karo Gusti Allah mesti nyonyor uripe. Lah putus karo sing duwe jagat, putus karo sing ngatur urip kok. Ngoten lho. Sehingga nek mutus seduluran niku marakno ibadah ora diterima, donga ora dijabahi, ora iso nampa syafaate Kanjeng Nabi. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, ana wong telu. Hati-hati wong telu iki. Ibadah kaya apa wae apike ora bakal diterima ambek Gusti Allah. Gak direken ambek Gusti Allah. Donga kaya apa khusyuke nganti dingkel-dingkel ngguguk-ngguguk leh nangis, mboten bakal dikabulna Allah, gak bakal dituruti, gak bakal diijabahi Allah. Bahkan lah sampean meloroki aku kok. Mangsane aku ra wedi apa diploroki wong sakmene akeh. Mboten saged nampi syafaate Rasulullah. Jane ape disyafaati ambek Kanjeng Nabi. Ning wonge ra iso nrimo, ra iso nampa. Merawasno lho wong telu iki. Hati-hati. Muga-muga sing rawuh ora termasuk jumlahe wong telu iki. Sapa wae? Siji, aqul walidain, anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Anak niku ana anak umur 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, ya ana anak umur 4, 6. Niku ya anak kok ya. Anak kok nganti nglarakno wong tuwa, wani karo wong tuwa, ngelawan wong tuwa, nentang wong tuwa, ibadahe gak diterima, dongane gak diijabahi, gak iso nampa syafaate Kanjeng Nabi. Kok mau wenengi ngrungokno tenan to ra sampean? Tak baleni, tak baleni. Anak nek wani karo wong tua, menyakitkan orang tua, menyengsarakan orang tua, dia hidup enak berkecukupan, tapi orang tuanya menderita itu dia mentala. Mentolo bahasa Indonesia ini, ya mentala itu. Walaupun anak itu pinter, alim, alamah, mangan kitab entek 2750. Ilmune sundul terop. Saking pintere sampai iso ngeraji entut. Ngeraji angin sik penak, ngeraji entut tok.
tapi kok ngelawan wong tua, nentang wong tua, gak gelem hormat nyang wong tua, gak gelem mulyakno wong tua, walaupun secara zahiriah wong tuane salah. Soale hubungan anak dengan orang tua, undang-undangnya cuma ada dua pasal. Pasal 1, orang tua tidak pernah bersalah. Pasal 2, jika orang tua bersalah, kembali ke pasal 1. Apa pasal 1 mau? Orang tua tidak pernah bersalah. Mulane wis to anak iso hebat-hebat to kaya apa ibadahe? Sak jaduk-jaduk kok kaya apa kepinterane? Nek wani nyang wong tua, nglarake wong tua, zalim nyang wong tua, gak gelem mulyakno wong tua, gak gelem hormat takzim nyang wong tua, ibadahe gak diterima, dongane gak diijabahi, sokno akhirat ra iso nampa syafaate Kanjeng Nabi. Pantes mawon, soalnya ora ana wong tua, ora ana anak, nggih napa mboten? Wong tuaku dadi jalaran wujude anak ten alam donya. Duka lek ten kayen mriki wonten wong sing tanpa wong tua, moro-moro mejudus teko lemah to mletek teko watu. Kula sering matur, sak lawase anak ora bakal iso mbales budine wong tua. Gak mungkin anak bisa membalas jasa orang tua. Lah wong tua tau gembol anak-anak ra tau gembol wong tua. Wong tua tau ngeden ngetokno anak-anak ra tau ngeden ngetokno wong tua. Ngedene mau ngetokno vitamin T. Wong tua ngerumat anak suwe, sabar tur ikhlas. Anak gelem ngerumat wong tua mau sedelok. Kadhe ora sabar ora ikhlas. Wong tuane lara kadang anak-anak sak dulure iso gegeran kok. Ya kowe sing ngrumat buke, wong kowe bagiane paling akeh kok. Wonten mboten sing ngoten niku? Aku ngerti wonge teko. Pokoke wonge kudungan. Kudunge piye? Coklat kudunge. Mulane wong tua siji lho iso ngerumat anak 10 sukses dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempe, ora ana sing dadi kadal. Tapi anak 10 ngerumat wong tua siji geger ra karuan kok. Halo. Halo. Wong tua ngerumat anak ikhlas ora ana njaluk bayaran. Wong tua iki gelem genteni lorone anak. Tapi anak orang arah gelem genteni lorone wong tua. Wong tua itu anak cilik nang demam, panas tinggi, watuk pilek, sedih, prihatin, nangis-nangis nyang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula mawon sing genteni lorone anak kula, sing penting anak kula waras, sehat, nggih napa mboten? Nggih. Ya anak ra ngira gelem genteni lorone wong tua. Jajal, sampean misale duwe bapak wis pikun. Sampean gelem genteni pikune? Ya Allah, kula mawon sing pikun, bapak kula waras ngono. Wong tuwa duwe anak pilek, irunge buntu, kebutuhan numbel, ora iso ambekan, diapakno? Dicucup, disedot umbel iki lho. Ayo njajal saiki misale, bapake sampean umbele meler. Kene Pak tak dilatane ngono. Mulane nek wani wong tua nglarakno wong tua, zalim yang wong tua, walaupun ibadah apik, salat masyaallah khusuke. Nek takbir Allahu akbar. Macane fasih. Walat. Nek sujud suwi, seru. Sekali nyosop bathuke mentol telu. Nyosop pindho mentol 6. Dadi bar salat gak rupa-rupa rai. Poso bendino sedekah nyah-nyoh zakat ora mekakat wiritan turut teratan maca Quran sak dalan-dalan. Budal haji tiap tahun berangkat umroh seminggu ping 5.
Omahe Mekah kok. Tapi dia durhaka sama orang tuanya, menzolimi orang tuanya, menyakitkan hati orang tuanya, ibadahnya enggak akan diterima oleh Allah, doanya enggak dikabulkan oleh Allah, di akhirat enggak akan bisa mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Nah, wong tuwa ki sapa? Ana telu. Satu, abul jasad, orang tua kandung. Dua, abur ruh, sing ngeramut roh jiwa gurune, kiyaine, bunyaine. Tiga, sing ngegai bojo maratuwane. Niku padha wajib dihormat kabeh, wajib dibekteni kabeh. Mantu nganti elek karo maratuwa, wonten apa mboten? Jenenge sapa? Titenono rak puret uripe. Kadang enek ngono kuwi. Mantu karo maratuwa padahal lome jejer nang jotak ora rukun. Kok iso ngono kuwi? Kok pasar tuku anggur ngono ku maratuwane ora dikeki. Lah anake to nek mangan telap, telep nang ngarepe mbane. Mbane kan takon, "Nduk, kok mangan anggur kondinun, Nduk? Buke kok pasar to, Dok? Tumbas anggur. Akeh, Nduk. Akeh, Dok, tapi diadai kulkas." Bu. Bu. Ora ana maratuwamu, ora ana bojomu. Suamimu yang mengetengi dirimu itu. Dilahirkan, dirawat, dididik, dibesarkan oleh mertuamu. Aja guyang-guyu rungokno. Maka ibu sebagai istri harus sadar bahwa memberi kesempatan kepada suami untuk berbakti kepada orang tuanya itu wajib hukumnya. Tapi sayang banyak istri yang menghalangi suami untuk berbakti kepada orang tuanya. Padahal suami itu haknya orang tuanya, bukan haknya istrinya. Beda dengan istri, kalau istri haknya suami. Karena waktu nikah sama orang tuanya sudah diserahkan seutuhnya kepada suami. Mulane aturane kalau suami harus lebih mementingkan orang tuanya daripada istrinya. Padha pentinge, tapi penting wong tuane. Nah, kalau istri harus lebih mementingkan suaminya daripada orang tuanya. Lah ibu-ibu niku sok egois. Menghalangi suami untuk berbakti kepada orang tua. Bojone ngekeki dhuwit ibuke nuku diurus kok. Mbokeki pira makmu mau? Mbokeki pira? Engkeno kabeh, engkeno kabeh, usungi rono kabeh ngono. Engkeno kabeh garana. Wis, klambimu nang usungi rono, sarungmu sak bantal-bantalmu garana kabeh. Engko bengi nang kelon karo makmu. Padahal istri solihah, calon-calon bidadari surga itu adalah istri yang ikhlas dan merelakan suami berbakti kepada orang tuanya. Suami lebih mementingkan orang tuanya daripada istrinya. Ikhlas bungeh, ikhlas bungeh. Lek jenengan ikhlas, jenenganlah istri solihah dan calon-calon bidadari surga. Jadi umpama bojone jenengan niku duwe-duwe kok 10 juta, jenengan sebagai istri diparingi 3 juta, lah sing 7 juta diwehno ibune. Ikhlas nggih? Ikhlas mboten?
ora iso mlebu swarga kowe. Dadi sing iso mlebu swarga niku sing ikhlas, wis ora usah juta-jutaan. Misale bojone sampean ki ndek dhuwit 1 juta, sampean sebagai istri dikeki 300.000, sing 700.000 dikekno buane. Ikhlas mboten? Sapa muni tak jotosmu? Ngono kuwi sing garahi wong wedok angel mlebu swarga niku, Bu. Kudune sampean sadar, Bu. Nanti sampean nek dikeki blonjo karo bojo sampean niku tampani duwike nang ngomong, "Pak, aku sampean keki dhuwit ngene iki, buke sampean keki apa ora?" Buke sampean keki tak gak. Lek buke sampean keki ya tak trimo, aku gelem nampani. Tapi lek buke gak sampean keki, aku ya moh nampani dhuwit iki. Ngoten nggih? Pret potongamu sampean ditukokno gelang bareng yang ngono, "Pak, aku sampean tukokno gelang ngene iki, buke sampean tukokno tak gak. Nek buke sampean tukokno sing luwih gedhe, ya tak nggo gelang iki. Lah nek buke gak sampean tukokno, rasa gelang-gelangan." Ngoten nggih? Ora trimo pret, pret pret pret. Umpama sampean kate dijak umroh karo bojo sampean, ngono ku sampean yo ngomong, "Ya, aku katanya sampean jak umroh ngene iki, buke sampean jak tak gak. Lek karo buke aku yo gelem. Lah nek gak karo buke, aku yo mah. Padha-padha nek duweke pas-pasan, karo buke ae aku gak usah. Soale penting buke timbang aku. Buke sing ngrumat sampean kecilik sorone ra karuan. Lah aku petuk sampean iki, sampean wis siap pakai kok." Ngoten nggih? Pret pret pret. Bapak, sampean nek duwe bojo model kaya sing tak critakno mau, Pak. Bejo-bejone wong lanang. Yo, istri seperti itu yang memuliakan dan membahagiakan sampean dunia akhirat. Saestu, Pak. Lek sampean di bojo model ngono kuwi, aku pesen rumaten sing apik. Wong wedok ngono kuwi, Pak. Janji urung mati, aja dikubur dhisik. Maka yang kedua siapa? Yang ibadahnya tidak akan diterima oleh Allah, doanya enggak dijabah oleh Allah, dan di akhirat enggak dapat menerima syafaat Rasulullah. Istri-istri yang suka menyakiti hati suami, melukai perasaan suami, padahal suaminya benar. Apa? Walaupun ibadah wapi ditolak, dongo nganti nangis gak dituruti, no akhirat gak iso nopo syafaati Kanjeng Nabi. Wong lanang seneng cocok kene. Eh wong wedok rewel kan karek gak krungu pengajian kae, arek ngono. Jere sing wedok, "Kiai tepak telek." Malah no akhirat niku lho, Bu. Kanjeng Nabi cerita, "Sok enek wong wedok niku wujude ora wujud menungso. Ndase niku ndas celeng, awake jaran." Hi. Siapa? Ya istri yang suka melukai perasaan suami, menyakiti hati suami, membebani suami di luar batas kemampuan suami. Apa? Kaya ngono ku. Nah, saiki ganti suami-suami. Ya kudu adil toh. Yang suka melukai perasaan istri, menyakiti hati istri, maka akibatnya aku urung tahu krungu keterangane. Yo gak tak sampai eno wong urung tahu krungu. Wes meneng ora usah diterusno. Iki kok nek wong wedok ngerti bahaya. Wong wedok nek sampai ngerti dalil bahaya. Wong wedok ora ngerti dalil, wong lanang kalah kok. Pemaneh ngerti dalile nyonyor wae. Mulane mas-mas sing urung rabi tak pesen, sok nek rabi golek bojo wong wedok sing goblok-goblok kae ya. Gampang bujukane. Yang ketiga, doanya enggak mungkin diijabah, ibadahnya enggak mungkin diterima, dan enggak bisa mendapat syafaat Rasulullah adalah orang yang memutus silaturahim. Makanya dalu niki alhamdulillah kula panjenengan ditulungi Gusti Allah nderek silaturahim dan mriki. Muga-muga manfaat, muga-muga barokah.
Lah mergo acarane karo nyambut perjuangan. Urip niki dikongkon berjuang. Lah berjuang niku sak isoe sesuai karo kadar kapasitas dan kemampuan panjenengan. Mbah liwat masjid, musala, TPQ, madrasah diniyah, sekolahan, organisasi-organisasi muslimat, fatayat, sosial kemasyarakatan, berjuang lewat desa. Ngrungokno to ora wong-wong iki. Iya ngrungokno. Nah mulane ben ngerti dikae ngaji, sampe sing ngaji loro. Kula mburi kan mek ngimboi dadi gak suwe-suwe. Lah kena apa kok dikongkon ngaji terus? Wawasane ben luas, ilmune ben luas. Nek ilmune luas, wawasane luas, sikape luwes. Gak kolot, gak kaku, gak gampang nyalahno wong. Saiki kan akeh to, nek gak cocok karo pendapatnya salah, nek gak padha karo pikirane keliru. Apa maneh senengane kafir, musyrik. Akeh kang apal Quran banter seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe. Yen isih kotor ati akale, yen wong kok senengane ngafir-ngafirno, bid'ah-bid'ahno, musyrik-musyrikno, tandane nek ilmune gak luas, wawasane gak luas. Ilmune sik cethik, sithik, wawasane titik sempit. Nek luas sih, dadi ini luwes. Wong niku nek luwes, gampang diterima. Ten pundi mawon, kalih sinten mawon. Luwes niku kaya banyu. Banyu niku mboten kaku. Masa ana banyu kaku? Luwes. Mula manggon nondi wae iso banyu. Nggone panggonan sing watos, watu, banyu iso. Panggonan sing gembuk, lemah, banyu ya iso. Panggonan sing nyemek-nyemek, teletong. Banyu ya iso. Lho panggonan resik, botol-botol ngene iki no kolah, no kendi, banyu iso. Panggonan kotor, no got, nyepet ceren, no WC, banyu ya iso. Panggonan sing dhuwur metit, pucuke gunung, banyu iso. Pol ndek, dasare jurang, banyu iso. Panggonan sing wombo, segoro, banyu iso. Panggonan sing dawa-wa, kali, banyu iso. Bahkan panggonan sing nyelempit bolongane cilik botol PPO lho pikirane yo banyu yo iso bahkan banyu iki ning matamu lho iso ten sapa ngomong matamu dhewe le bolongan sing buntu tet rapet banyu iso nek klopo kuwi banyu iso. Halo. Lha wong niku nek luwes ngono kuwi. Dadi gampang diterima, cara mulang ngono ya penak ditampa. Mergo ngerti situasi. Waqifun ala sya'ni basirun bi ahli zamani. Para wali, para ulama, para pejuang. Niku alim-alim. Roto-roto apal Quran sak tafsire, apal ratusan ribu hadis sak sanate. Tapi lek ngadepi masyarakat sing urung kenal agama Islam, urung kenal Allah, urung duwe iman, ora memaksakan diri langsung disuguhi ayat Quran, disuguhi hadis, dijak ngaji, ora wong urung doyan kok langsung disuguhi, malah gak gelem nampa, wong ra doyan. Ora kok sithik-sithik qala ta'ala dekile sallallahu alaihi wasallam kuwi nek sing diadepi wonge wis seneng ngaji, wis kenal ngaji, kenal agama. Lha nek wonge urung seneng ngaji, urung kenal agama, ya aja dipaksakno wong urung doyan. Caranya bagaimana?
ya mengetutkan, mengetutkan. Apa sing dadi senengane, apa sing dadi kebiasaane ditutno, diikuti, langko disisipi nilai-nilai agami, nilai-nilai islami, mulane gampang diterima. Allahumma sholli ala Muhammad. Carane ngoten niku. Mbah ra dirungokno kok. Terus mboten niki. Misale ya wong biyen niku kan urung seneng ngaji, urung kenal agama Islam. Wong biyen agamane niku sek Hindu, Buddha, Klenek. Klenek iki bangsane Nyi Blorong, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Kulon, Mak Lampir, Nyi Balet, Grandong, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ngono kuwi ora langsung dijak ngaji. Wonge senengane kok cangkruan no warung. Lho para wali niku ngalahi nderek cangkruan. Lah engko pas cangkruan kuwi bahasane, pembicaraane, omong-omongane disisipi nilai-nilai agama. Dirasakno karo wong sing dijak ngomong kok cocok ya, diangen-angen dipikir kok matuk ya, akhirnya mlebuno atine. Perlahan-lahan alon-alon diwulangi agama, alus carane, dirogoh atine. Paham? Ya Allah, ra direken kok. Kok senengane kesenian, wong biyen senengane wayang kok. Para wali iki belajar ndalang. Belajar ndalang, Sunan Bonang, Sunan Kalijogo, Sunan Giri, Sunan Derajat, pinter-pinter ndalang. Lah engko nek besakno wayange, lakone kuwi di sisipi filosofi agami, diisi ajaran-ajaran Islam, sing ngrungokno mikir, kok matuk, kok gatuk, kok masuk, kok cocok. Akhire gelem mlebu Islam, diulangi ngaji, diulangi ibadah. Carane ngono kuwi. Umpama ya ana wong kok ora doyan duren. Kuwi aja langsung disuguhi lan-lanan rupa duren. Wong mambu enek kok dipaksa-paksa apa meneh dilotek-lotek kon mangan. Ya ngamuk wonge, iso raimu diasap kulit duren kowe. Wonge urung doyan mbok paksa-paksa. Carane piye? Suguhkan dalam bentuk lain, sajikan dalam wujud lain, tapi ada kandungan durennya. Titik-titik kayak duren, kok nek wonge doyan tambahi kandungan durene, tapi aja rupa duren, diolah dige apa ngono lho. Kan ana to wong sing ora doyan duren. Ngapunten, wong kayan mriki wonten mboten sing ora doyan duren? Nah, kuwi jenenge ilat kere. Lah wong durene buah sing kelas kok. Panganane wong get-get nang ora doyan iki. Gak ilat kere. Pancene yo enek ngono kuwi. Durene ora doyan, tapi nek telo entek telung karung. Sate yo gak arep, rawon gak arep, daging sapi, daging wedhus yo moh. Tapi nek ndas gere limang piring amblas. Kuwi cetakane ilat, keliru cetakane ilat kucing. Meneng kok wong ngono kuwi. Ditumpakno mobil mewah apik, ditutup rapet di AC tambah mendem kok. Beliyeng mumet-mumet sampe. Tapi ditumpakno truk ya tambah suwe ta. Mek guyu lekek-lekek. Iki jenenge balungan kere ya ngono kuwi. Lah wong kupinge ya ngono kok ana sugih ana melarat. Kuping nek sugih iki tinggone giwang apa-apa ya cocok. Kuping sugih kok tinggone giwang perunggu cocok, tinggone perak ya apik, tinggone emas ya pantes, tinggone inten tambah jos nek mlaku mbek gobek-gobek. Kuping sugih, nek kuping kere iki tinggone perunggu abuh. Tinggone perak mbedhedhek, tinggone emas ledeh, tinggone inten nyenyek. Judune dicencang benang. Nek gak diseloboki sodo ngono kuwi. Bu.
Leh, wong kuwi nek urung doyan ngaji, aja langsung dijak ngaji. Ngajine ora bentuk ngene iki wong urung doyan. Senengane rengeng-rengeng, senengane tembang, para wali menciptakan tembang. Tapi kandungan tembang itu wis intisari ajaran agama diperes, ana nilai agamane, kok dienggo rengeng-rengeng suwe-suwe apal, kok penak ya dipikir maknane, artine mancep no ati, ora kroso Islam mlebu no awake. Malah kadang-kadang dienggo tembang sing penak, tembang-tembang dolanan. Koyoke biasa ana tembang lerilir, gundul-gundul, cublek-cublek, turi-turi, seluku-seluku. Kuwi karangane wali penuh filosofi agami, niku perlu mbok ulangno nggone anak putumu. Nah saiki anak-anakmu bendino trimo mbok rungoni bojo galak, tali kotang, tali katok, tali sempak. Mulane dadine anakmu yo ngono-ngono kuwi. Nah, lagu-lagu saiki iki lagu apa serang genah kabeh. Mencah cilik kok diulang serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalalala. Mencah cilik kok diulangi serong. Dikon ngulangi ihdinas siratal mustaqim, jalan yang lurus, yang benar dan diridhai Allah. Lagi JTK diulangi serong ke kiri, serong ke kanan. Gede ini anakmu dadi pelakor. Urip kon kenceng kon lurus ora gelem, senengane serong. Ya aja mbok anggap sepele lho. Kadang anake diulangi kurang ajar ambek wong tua. Kaya lagu iki, ayo tirakno, sing nirakno tak dongakno rezekine lancar. Paling mboten gampang golek utangane. Ra nirakno mbah. Iki lak ngulangi anak malah kurang ajar karo wong tua. Pada hari Minggu. Banteri, banteri sing apik. Pada hari Minggu naik delman istimewa. Ora ini bapake kok dilungguhi lho. Lek duduk di delman di depan niki ora kok. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota naik delman istimewa, ku duduk di muka. Berarti mukanya ayah diduduki. Engkane anak dadi kurang ajar, ngelamak, ngelunjak, terunjangan karo wong tuwek. Hui. Kadang diulangi menghayal, ngelamun. Anak ki ulangi sing rasional to, sing realistis. Kaya lagu ki ngulangi ngelamun, ngulangi menghayal to. Bintang kecil amat banyak aku ingin. Mustahil. Sopo sing iso terbang dan menaring? Gatut kocok lho ora iso. Khayalan, mulane anakmu uripe menghayal, andekan jikalau seumpama misalnya seandainya kon nglakoni sing realistis ora iso, uripe mek menghayal, andekan aku jadi Anwar Zahid. Enak ngomong sak jam hasilnya wis ketok. Dikagumi sama mbak-mbak. Kon nglakoni dhewe ora iso kok. Ngono lho, sapa ngomong GR mong? UGR kok mbok enteni kit bar maghrib. Anggite aku ora ngerti ngono to. Aku pokoke kudu budal dhisik pengen kok ngarep. Pengen cetha aku. Halo. Halo. Hei. Rungokno. Kadang di didik atine kotor, medit pisan. Balonku ada lima, hijau, kuning, kelabu. Meletus balon hijau dor. Oh, balon meletus kok hati kacau lho. Tuku meneh. Piro regane balon? Akhirnya anakmu atine gampang kacau gara-gara balon meletus kok hati kacau. Engko gagal panen atine kacau. Dagang rugi atine yo kacau, dicelathu bojo atine yo kacau, gampang menil apa tuku meneh. Terusane delok lak mu wedit, balonku tinggal 4, ku pegang medite pol. Wong balone kok dipegang erat-erat lho. Berarti kan ra leh nggo dolanan kancane to. Enggak ada semangat untuk berbagi. Woi,
Kadang arek sik cilik diulangi bojok, dididik kebohongan, ki roto ki. Anak bayi dipangku ambek ibuke mbek dinyanyekno. Po ami ami. Ayo to, po ami ami. Terus siang kalau malam bojok yo. Wis to nang ndi-ndi bayi ku yo siang yo mimik susu, malam yo mimik susu. Ha nek siang makan nasi kalau malam mimik susu kuwi dudu bayi, bapake kuwi. Enggak bayi tuwek. Mangkane ulangi, lek wong biyen diulangi kaya lagu iki, iki mbok anggap sepele. Tapi filosofine Masya Allah, ini tentang amanah. Rungokno to. Ini ada lagi tentang manajemen konflik, ini tentang kematian, ini tentang ibadah khusyuk. Ngono. Engko ya lagu iki, dayoe teko, klosone, tambalen, jatahe mambu, pakakno asu. Asune mati. Gua ning kali, kaline banjir, asune kenter. Lho iki manajemen konflik lho Mbak Trimo. Ngono. Likulli sualin jawabun. Setiap soal ada jawabannya. Setiap masalah ada jalan keluarnya. Setiap kasus, semua problem pasti ada solusinya. Angger bar ya iso nerusno kok. Ora ono enteke kuwi. Masalah apa ae mesti ono jawabane. Halo. Halo. Dilanjut mboten? Bu. Ngene iki ana sing ngelokno, pakuna desa, desa piye? Saiki sing modern-modern ya do tiru kok. KTP modern jenenge ya KTP. KTP, tiru kuwi. Perbankan modern ya banking. Tulisan modern ya email. Email kuwi kartu tol lho jenenge tol. Ku yo tiru daya teko iki nek tak urut maknane Masya Allah daya teko duwe masalah to duwe daya duwe tamu jawabane piye beberno kloso maknane piye kowe nek duwe tamu dikongkon nyambut dikongkon hormat dikongkon mulyakno kon beberno kloso kuwi nek cara wong Jawa nek duwe tamu dikongkon gupuh pekewuh lungguh suguh hui bareng beberno kloso lah kok klosone bedah masalah solusine piye nek klosone bedah tambalen jadah sing penting aja ngantek bedah dikon sing apik nek hormat tamu. Jadah kok nggih nambal kloso, masalah. Mula akhirnya jadahe mambu. Lah nek wis mambu piye? Aja pangan wong barang mambu kok pakakno. Mergo sing mambu iki dudu panganane menungso, sing mambu iki panganane. Nek panganane menungso kuwi sing halalan toyiba sing halal sing api-api lah sing mambu-mambu kuwi panganane ora hae kok ngapunten mula sing panganane mambu-mambu ora halal wong kuwi dhuwit negara jatah rakyat kok dimbat kok dimplok kok dibadok kae dudu menungso kae tapi kae ngono. Lha nek menungso iki dikongkon kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. Mangano sing apik-apik bagus-bagus halal-halal, engko amalmu sholih. Mergo nek panganane apik, awake resik. Ora kakean dosa, ora kotor. Lha nek awak resik niku enteng kok dienggo ngopo-ngopo. Hoi. Lah nek panganane ae ora halal, awake kotor, kakean dosa, reget. Awak wi nek reget, nggo nglakoni apa-apa krasa abot. Jenengan niku nek awake pas
reget ngono kae ape apa-apa lak aras-arasen, wegah, males nggih mboten. Tapi adus resik cling bar make upan, enteng kabeh, nggih mboten. Ayo saiki aku tekok dijawab, kapan ra jawab tak tinggal mulai. Jenengan nek krungu azan subuh ngono kae. Budak, rungokno to? Nek krungu azan subuh ngono kae. Ape tangi budal jamaah nang masjid niku krasa enteng napa abot? Taken dosa. Padahal wis diceluk saurunge azan niku dikeki tarhim lho. Assalatu wassalamu alaik. Ya imamal mujahidin. Masjid kalian mriki nek subuh tarhime lak pawenak ngoten to nggih? Nggih percaya soalnya radio. Ra ngarah kok uang langsung. Lah sing diputer radio. Assalatu wassalamu alaik. Ya penak. Radio. Bareng azane. Allahu akbar. Allahu akbar. Sing adzan kuwi, sing pujian kuwi, sing komat ya kuwi, sak sing ngimami. Ya pujian iki ya lucu. Subhana Allah. Wonge wis mambu kuburan ngono ya. Lah nek wong mukmin, wong apik, kuwi panganane sing thayyibat, sing halal-halal. Aja sing mambu-mambu, sing mambu kuwi pakanane. Lah mergo sing dipangan barang mambu-mambu, mula akhire asune mati. Wong nek panganane mambu ora halal, pikirane mati, akale mati, jiwane mati, atine mati. Lah nek asune wis mati, aja keloni, buang ning kali. Wong nek pikirane mati, jiwane mati, atine mati, aja kancani, aja kumpuli, golek kumpulan, golek kanca ki sing pikirane urip, atine urip, kaya muslimat, urip, pengajian urip, istighosah urip, salat jamaah urip, rasan-rasan. Mati kuwi atine. Lah nek wong atine mati mbok kancani mbok kumpuli atine sampeyan ketularan katut mati. Padha karo asu dikumpuli ya katut dadi buak ning kali. Wong sing elek-elek atine mati-mati ini buaken. Maksudnya buak teko atimu. Golek bola tukang gosip. Ana pengajian ya ngrasani. Ya nek sing dirasani tanggane mergo tekane telat atau pas pengajian ngantuk ora apa-apa. Nek sing dirasani kiyaine. Aku lagi munggah dirasani. Kok ora padha ya karo fotone. Ya ana sing nambahi, ya ana tipi-tipi kaya ketok ireng. Tapi ana sing ngene, tibake ganteng asline. Yes. Makasih. Ana kok sing ngono, lah tibake wonge ganteng kok. Makasih, Sai. Sai iki nek saya kene sayang, lek kene setan. Apa? Nggih. Kula nggih ngertos kula. Saman maksudnya ngajak terus, ngajak tambah. Mboten napa-napa. Lek sampean dhewe penjalukan, ngajak tambah, ngajak terus. Aku yang dhewe penjalukan. Tulung, nyuwun tulung saestu. Nek rumangsa ora melok nyangoni ora usah kakehan cangkem.
Ya sepurane tak cangkem-cangkemno. Ngapunten wis kadung terkenal kasar kok. Tak cangkem-cangkemno. Nek cara kayen ora ana cangkem. Cara kene kan cocot ya. Mangkelau. Lah mergo asune wis mati kon guwakno kali. Lah kok kaline banjir asune kenter, kena apa kok kenter? Mergo mati. Gampang kenter nek mati kuwi. Nek urip ora gampang kenter. Ana kali ya, banyune milingetan. Iwak nek urip mlakune ngulon iwak. Melawan arus kerengkel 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 kuwi tandane iwak urip. Dadi ana kali banyune milingetan, iwake kok miling ulon, ora kentir, miling ulon. Kuwi tandane iwak urip. Ana kali banyune milingetan, lha iwak kok kentir katut ngetan, kuwi berarti iwak paham. Wong ini atine mati gampang kentir, mudah terbawa arus. Ono berita urung jelas, ono ki langsung percaya diterima di share. Akhirnya jadi fitnah rakaro-karuan. Wong krungu kabar selenting nih, masa air wong krungu tayu, neng apa? Kok wis umum? Sak kayen wis krungu kabar, yo karek sampean tok sing ora krungu. Apa? Anake wong pojokan kae lho, anake wong pojokan. Lah. Heh, mergo carane ngono kuwi mulo gampang diterima. Bu. Bu. Kanjeng Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq berjuang Islam di daerah Kudus dan sekitarnya. Yang waktu itu masih beragama Hindu dan sangat menghormati binatang yang namanya sapi. Sapi betul-betul dihormati dan dimuliakan. Jadi sapi termasuk al-mukarram yang terhormat. Sementara wong Islam nek tepak Idul Adha karo dina-dina tasyrik niko disunah nek korban sing digorok sapi nek wong sugih. Wong Hindu Kudus tersinggung, piye karepe wong Islam? Dewaku dientei digoroki kaya ngono. Akhirnya Sunan Kudus ndamel kebijakan, kanggo masyarakat Kudus, nek korban aja nggorok sapi, menghargai saudara kita yang beragama Hindu. Ganti nggorok kebo. Angsal nek menurut Imam Syafi'i angsal. Duka oleh Imam Samudra gak roh aku. Ngono ya ana berita-berita bohong neh, fitnah neh. Jerene jasate Imam Samudra utuh-utuh apane wis ajur-jur lho wis an. Remuk-muk. Lah iya ngono, ora usah percaya ngono-ngono kuwi. Kuwi ape menumbuhkan teroris maneh. Wah, kuwi teroris jasate sik utuh. Woi. Yo ngono kuwi ta maksud gampang kebawa arus, gampang kentir ngono kuwi. Ra dirungokno ya wis. Ya para pahlawan ini jasane ra karo-karuan. Niru metodene api. Bu. Bu. Ya Allah, ya Allah. Mulane ulama niku. Nggih, alladzina yanzuruna an-nas bi'ainir rahmah. Welas karo umat. Ora kereng. Masa ini modelnya ini gak kereng terus gak dianggap ulama. Rumangsane ulama itu syukur pinter. Lainnya ukurannya ulama itu yang pinter. Yang paling berhak disebut ulama itu Syekh Google radhiyallahu anhu. Nah, gue ditakoni apa itu jawab kok. Mau bener mau orang. Orang cukup pinter dong. Welas asih karo umat. Jadi luweh penting no masyarakat timbang awake dhewe. Kepentingane dhewe lo dikalahno.
terus welas AC ora kaya saiki kereng-kerengan. Nek gak kereng gak dianggap ulama, sampai saiki takbir lho medeni. Wong krungu takbir wedi yo saiki. Biyen takbir nggo ngusir penjajah. Zaman Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari, Allahu yarham, memberikan instruksi kepada Bung Tomo sebagai pengobar semangat jihad, semangat juang para pahlawan untuk mengusir penjajah. Kalimah takbir digabung dengan pekik merdeka dalam satu nafas, seambekan, merdeka, Allahu Akbar, sing dihadapi penjajah. Niku ijazahe Mbah Hasyim Asy'ari yo, makna terima merdeka, Allahu Akbar. Iki penjajah kerungu ngregeli, nyekel bedele, ceblok bedile, sampai kepuyuh-puyuh, peceret-ceret. Ijazah. Lho nek dipikir orang masuk akal, orang nalar, jumlah tentara, jumlah pasukan kita kalah. Halo. Persenjataan kalah canggih. Wong penjajahi senjatane modern canggih-canggih. Lah pahlawan kita itu dulu senjatanya cuma bambu runcing, bahasa Inggrisnya the pucuan. Lah kok iso menang? Ambek kerikil lho, kerikil. Kerikil wis dipasani ambek para kiai, ditirakati, disuwuk, didongani, wacakno ayat waraddallahu alladhina kafaru bighaidihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana allahu qawiyyan aziza. Disebulno iso dadi granat, iso dadi bom. Dadi ana montor tank wae penjajah liwat, diantem kerikil cilik, montor tank iso meledak, dor meledak apa? Lah meledak yang ngono kuwi. Masa aneh meledak crut no. Kayak bojomu kuwi. Pesawat tempur wae penjajah lho diantem krikil kok ngisor. Bismillahirrahmanirrahim. Meledak. Wae ora. Ya duwar ngono. Biyen ngono lho saiki gak demo Allahu Akbar. Ngadepi polisi Allahu Akbar, padahal polisine yo Islam. Jawab polisine sami Allahu liman hamidah. Sing demo bingung akhirnya ra sengaja iso robbana lakal hamdu. Bu. Kaya lagu kuwi. Gundul gundul emboh rati sauti yuk. Ayo banter gundul gundul gembelengan nyunggi nyunggi gembelengan wakul glempang wakul glempang. Saya ngapa lagu ini berarti tua ya san. Boten, lho lagu ini sampai saat ini lho kabeh do apal. Lagi mbok anggap terima tembang dolanan. Le ini penuh pelajaran. Ini tentang amanah dan tanggung jawab. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Iki nek tak terang no, waduh ra cukup waktune iki. Pertama, gundul-gundul. Heh. Gundul pacul ini bocah cilik. Bocah mbiyen nek sek cilik iki kan dipotong rambutnya resik ngono. Turun dhuwur dikarekno sakthik kaya pacul. Mulane diarani gundul pacul ambek udong ngono kuwi. Dolanane apa? Ya pelke pedah ontele disurung. Ya montor-montorane ya kulite jeruk bali ini gak ngono ya lemah dimbel-mbel kuwi nanti tarik dreng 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 di di dreng mesine ya cangkeme dhewe kuwi gambarane bocah nek urung balek isek cilik isek gundul
pacul. Kuwi urung kene aturan, aturan pemerintah, aturan agama, urung kene. Mbok gembelengan kaya apa, nakal kaya apa, ora apa-apa ya ora dosa, ya ora kene hukuman soalnya masih di bawah umur. Gembelengan ora apa-apa sik gundul pacul. Ana cah cilik sik gundul pacul. Waya wong do jandone no dalan ndek kebelet kudu pipis, moro-moro katoke diplorot srot. Nah, pipis sih diangkat munggah tur tekan dhuwur diubah-ubah nang ngene. Air mancur, air mancur. Kuwi ra gembelengan to jenenge kuwi. Utawa nguyuh dibentuk angka 8 ser. Sapa ngomong pengalaman? Rapopo kuwi gembelengan ngono ndak? Soale sek gundul ora dosa. Wong sing ngingeti ora kok nesu, ora kok muring-muring, guyu malahan kaya anake sapa, kaya cah cilik kok kreatif men. Tapi nek sing nguyuh model ngono ku cah semono-mono kuwi. Ya diketok pok ae. Wis ora gundul pacul lho. Paham? Eneng tangga jeruke gumbel wae, mara dirok ding. Korok-korok-korok-korok diundui. Nek sasek cilik gundul pacul, mbok laporno balai desa, mbok laporno polisi ya ora kena urusan, ora kena hukuman, mergo isek gundul. Tapi nek sakmono-mono kuwi sing ngentekno jeruk, kecrek, Bro. Ya borgol lebokno sel kowe. Paham? Paham? Pokoknya nek sek gundul pacul ra apa-apa gembelengan. Melaku nunggurine wong wedok nembokonge gawedhi. Ene bocah cilik sik gundul pacul lho bokonge diduduli. Ah Kang Temok dul. Ah Kang Temok dul. Maksude bokong semok. Ah Kang Temok dul. Ora apa-apa kuwi ra gembelengan to kuwi. Mergo sik gundul pacul ra apa-apa. Ha wong wedoke ya ora nesu, ra kira murang muring, ra kira ngamuk. Tambah mesem. Bocah cilik kok lucu men. Cetoti pipine lucu. Jajal sing neblei bokong kuwi Anwar Zahid. Dawa urusane. Lah nek sek gundul pacul ya mbok ora salat rapopo, raposo rapopo ya ora dosa. Krungu azan rapopo ora moro. Wong sek gundul cuma dikon didik. Lah nek sak sampean-sampean wis nyunggi wis nyunggi amanah, duwe beban tanggung jawab dalam sosial kemasyarakatan, dalam pemerintah, dalam agama, wis duwe tanggungan, ora entuk gembelengan. Mula nek wis krungu Allahu Akbar, Allahu Akbar nang moro. Kowe ya do moro nek krungu ngono. Ini ramoro berarti gembelengan, makanya wis gerang daplok kok. Wis ora gundul pacul, bu, bu, tak tekoi. Saman misalnya duwe anak, saman celuk, apa saman kei duwe. Lah kok anake ora moro-moro, saman mangkel napa mboten? Lah saiki saman diceluk Gusti Allah, apa dikei rahmat, maghfirah, barokah, dikei ridho, dikei ganjaran 27 derajat. Lah kok saman ora moro-moro, kira-kira Gusti Allah mangkel mboten? Kroso nek gelek dimangkeli Gusti Allah. Wong gablek kok guyang-guyu yo. Heh, anake sampean misale pas delok TV, terus sampean celok apa sampean kei duwe. Lah anake gak gelem. Nduk, rene to, Nduk. Apa to, Bu, apa? Rene to. Neng apa? Rene diluk, no. Mah. Le, Rene ta dilukno. Ra ngurus. Rene ra gadeg. Mbok apakno kira-kira anakmu? Ya pites ae anak model ngono. Lah saiki sampean lho diceluk karo Gusti Allah. Hayya 'alas shalah. Wong kayen Rene yo, Rene yo, tak kei 27 derajat, tak kei rahmat, tak kei maghfirah, tak kei barokah. Meneng ae, mah. Gusti Allah sik telaten. Hayya 'alas shalah. Rene tak kei kawelasanku, tak kei ganjaran sing gedhe.
mah. Gusti Allah sak telaten leh nyeluk. Hayya 'alal falah. Rene iki tak kei barokah uripmu tak mulyakno, tak penakno, ranggadek. Kira-kira diapakno sampean? Pites. Untung Allah itu tidak maha pemites. Kok umpama Gusti Allah ki maha pemites, wong kain, wong bandar dung mulya entek kepites kabeh. Semene kain entek kepites kabeh. Aku tok sing ora. Aku wong bojo negara kok wek. Kan wong bandar dung mulya sing kepites. Lha wong nyatane sama nek dicelok as-salatu khairum minan naum, ora mangkat malah kelono. Ngono gak njaluk dipites. Lha kok terus ora oleh uwe sih karepmu piye? Ayo melok aku tak ceritani ayo. Lah itu bentuk dari rasa syukur yang ngono kuwi. Lah saiki sampean perang iki ora kok musuh penjajah sing bersenjata ngono kae. Perang iki saiki musuh kedzaliman, musuh ketidakadilan, musuh kebodohan, musuh kemiskinan. Tugase kula panjenengan dalam mengisi kemerdekaan, berusaha untuk menjadi orang yang manfaat dimulai dari diri sendiri. Nek sampean manfaat, sampean apik, engko keluargane kata apik, masyarakate kata apik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم انا نسالك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله اللهم ثبت ايماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والاخره اللهم لك الحمد ومنك الخروج واليك المشتكى وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بك ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك نيون بانغابونتن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته